Para sederek ingkang dipun tresnani lan tresnani Gusti, Shalom. Tepangaken kula Hirman Suwito saking GKJ Eko Kapti Wonogiri, Klasis Wonogiri. Kula badhe ngandharaken renungan Sabda Winedar tanggal 1 April 2000 selangkung. Waosan ing dinten menika kapethik saking Yesaya 53 ayat 8 ngantos dumugi gangsal 11, Jabur 126, lajeng Filipi 2 ayat selangkung dumugi Filipi 3 ayat 1. Ingkang kaparingan jejer dados seksinipun Gusti. Ewadene waosan kitab suci ingkang dados pepemut tumrap kita sedaya kapethik saking Yesaya 53 ayat 11. Sira iki padha dadi seksining sun, mangkono pangandikane Pangeran Yehuwa. Tuwin abdining sun kang wus sun pilih, supaya sira padha sumurup lan kumandel marang ingsun lan mangerti menawa ingsun iki tetep panjenengane. Sadurunge ingsun ora ana Allah kang jumeneng, sarta sawuse ingsun bakal ora ana liyane maneh. Dados seksi ing pengadilan menika boten gampil. Seksi kedah saged maringi katerangan ingkang leres lan jujur. Para pandherekipun Gusti Yesus katimbalan dados seksi ingkang kautus. Maringi paseksi bab katresnanipun, piwulangipun, lan pangwosipun Gusti ing panggesangan kita. Minangka seksi, kita nggadhahi kalodhangan utawi kesempatan kangge dados margi berkah kasaenan Gusti dhateng lingkungan sekitar kita. Ing negeri Babel, umat Israel aben ajeng kalian kawontenan ingkang kathah brahala Babel. Gusti nimbali umat Israel minangka seksi supados bangsa menika mangertos sinten to Gusti Allah menika. Gusti Allah menika juru wilujeng lan boten wonten ingkang saemper kalian panjenenganipun. Pangandikanipun Gusti menika ngengetaken dhateng kita sedaya bilih kita para pandherekipun Gusti Yesus tinimbalan dados seksinipun Gusti. Martosaken pengalaman-pengalaman iman ingkang kita lampahi nalika kita nunggil kalian Gusti. Melampah sesarengan kalian Gusti, bingah sisah ing gesang, panggula wentahipun Gusti ingkang nyata ing gesang kita lan ngestokaken dawuhipun Gusti kanthi saestu. Kados dene Timotius lan Epafroditus ingkang dipun utus dening Rasul Paulus dhateng jemaat ing kitha Filipi minangka wakilipun, mekaten kita dados pirantosipun Gusti Allah ing jagat menika. Pramila kita kedah nglampahi gesang suci lan gadhahi sifat-sifat ilahi. Nalika kita nindakaken ayan kita dados seksi Sang Kristus, kita ugi saged ngraosaken wohipun lumantar tuwuhing pasamuan ingkang ngrembaka. Sampun ngantos kita kesupen bilih kita menika seksinipun Sang Kristus. Para sederek, mekaten andharan Sabda Winedar ing dinten menika. Gusti Yesus berkahi kita sedaya. Amin.